Gusti durga mendhak kala sirna kabeh kang ngrubeda bisa lebur kang ana amung tentrem ayem gemah ripah loh jinawi kang padha sinandang kaya disenengake rasaning pun kakang yen mangkono ayo siap ditumuli ndak kanthi marang Astana Gadamadana ora lali kantinen kadangku Sri Bratajaya gayuh kanugrahan kuwi mau dasare ing kono papan pasaryane Trah Mandura ngene iki kok Prabu mula luwih becik pun kakang luwih becik pun kakang Siadilan Bratajaya anggone budal ana Astana Gadamadana malah yen perlu nitih Kyai Jaladara dene titianku Kyai Gajah Kyai Puspadenta tak dawuhane supaya kaboyong kundur ana ing Praja Mandura ngene iki kok Prabu langkung prayogi Setyaki kula wonten pangandika ing Dewi dina iki reksanen kayuwananing praja ingsun bakal tedhak ana ing Astana Gadamadana lho inggih ngestaken Dewi Samba Kilat Moko wonten pangandika ing Dewi Kanjeng Rama Diwaji dina iki bubar kabeh para kawula kang padha gantung seba ingsun bakal kundur hanggedaton kang saperlu merpeki bibimu Wara Sembadra ingkang saperlu bibimu Wara Sembadra son kanthi ana ing Astana Gadamadana. Oh inggih, pramoca dawuh timbalan maduka Kanjeng Rama Prabu keparenga ingkang putra ing parang Garuda pun Samba Kilat Moko karsa mbibaraken ingkang samiya gantung seba. Iya. Samba iya, wis ora ana dawuh maneh. Sebet kebiar katalika mau purna sabdaning sang nata arsa kundur hanggedaton sabda Brahmana Raja sabdaning pandhita pangandikaning Ratu Pandhawa Kresna kang tumetes ing blancang seta datan kena kabisek lamun datan kasebit miyak ngarsa tangkeping muri kundring sang nata tansah gandeng renteng reruntungan Tanganing kalanggan agar pantha moncar